Budaya. Selamat datang di channel Juangshot TV. Mae Hoya.
sering sang Naranata kaping prawantomo tumanduk sekyun pramangarsa pramangarsa tanono kan kuciwo rara raras roba keping driyo Purna sang alidra ing Gorawati anyarsa samilaken suka pari suka sakpurnane rasang nalindra ing Gorawati anyarsa samilaken suka pari suka sang nalindra arsa niti priksa tepi swiringe tegari Gorawati Diriti dai rasang nalindra kanthi hanitih turangga ingkang kadhareaken dening para wadya bala yaksolan para wadya balawan ora Diriti dai rasang nalindra sakwadya bala lamun tinom saking mandrawa kadya kuda sat saking parang kilang candrani We'll be right back.
Jangan jangan jangan.
Thank you.
Yeah.